Bulandri, punya mindul. Apa dek? Buatan apa dek? Dereknya apa piye? Buatan. Arep ngopo? Arep ngapain mindul mesti? Ya tak? Iya, buatan jeng. Aja nyawake listrik. Tunggu kok listrik toh dek? Tawa aku ya simpak, apa kutang ngono to, Dek? Dek. Nyalake simpak, simpak men yo gedak. Sing kulo tawake. Simpak kok gedang. Apa manukmu galak apa piye? Nggih. Lan kulo pepe terus manuk nyucuki simpak kulo. Lah, ketingale ajin damel susu. Eh. Kuwi kon tawa listrik kok marah bukan cawet. Simpak. Kowe kok ya beda to, Man? Dik, Dik Mama. Nggih, Bu. Kandhane sempak iki ngene iki lho, Dik. Lha iki jenenge sempak. Oh, ngono. Iki sempake wong lanang ngene iki, Dik. Lah nek iki cawet. Iweke wong wedok. Cawet. Pomene nek sing duwe iki wonge romantis. Iki kene iki nek gambare Hello Kitty. Berarti ngene jenengan nggih enten Hello Kitty ne. Aku wong ora romantis kok, Dik. Nek gunake iki eneke kembang-kembang. Dadine engko nek enek tawon sing mlayu, sing mabur, menclok nang kene to, Dik. Terus ngentup, mak. Wis. Berarti jenengan nggih termasuk wong sing romantis, Bu. Ora kok, Dik. Aku ora romantis kok, Dik. Aku wonge misterius. Bu, misterius niku sing pripun to, Bu? Misterius kuwi gatel. Lho mulane mon, saka jenenge wis beda. Artine ya beda. Lah kuwi padha wae ya, Cer. Beda. Wong fungsine iki padha wae ning jero. Dienggo ngadahi padha, diomong yoke. Tak omongi, Dik. Fungsine ta, kowe pengen ngerti fungsine. Yen sempak ngene iki, iki dinggo ada manuk. Nene cawet. Iki dinggo ada sawah. Ngerti aku. Terus sawah iku hutan. Ayo kene nanti paculi. Lah iya, mulane kuwi lho. Belajar aja mung ngeyel tok kowe gaweanmu. Tinggalkan istilahku jenenge padha wae cawet karo sempak kuwi padha. Manggone nang jero bakale ora ketok. Mosok to, Bu? Ning jaba ketok. Sempak kok ning jaba napa? Superman kek. Ning jaba ketok. Iya. Jenengan nek baris rek pinten? Ya ora mesti to, Dik. Yosok petang atus, yosok papat seket, tergantung pemakaiannya, Dik. Nek, londrinya rame ngene iki yo tekan 500 kok, Dik. Walah, ayo boros no, Bu. Nyet boros kok, Dik. Wong mesin cuci kuwi iki loro. Ha. Isih dienggo nggo sok pendiak dino, ngene boros. Jupuk listrik nggone kincer wae. Murah, sedina 10.000. Gelem ora? Aku yo njupuk, murah banget lho kuwi. Wah, mosok mung 10.000 to, Dik? Nggih, Bu, nggih. Jenengan gendang jiwa mriki. Nah. Ya wis nek nu tak nyalur gunamu wae, Dik, kincel. Oke. Okay. Siap. Aja lali aku didiskon ya. Aku wis melu nawake lho. Siap lah. Beres. Pitungane mburi ya, Man ya. Ya wis penting, Dik. Ngolor kabel sik. Yuk, nyalur nggih, Bu. Ya, Bu. Oke, beres.